Wonogiri bergoyang Yanto ngagama ali-aliku pamriye aja lali marang aku panjenengan kula boten melu esuke ngelingono lalabeku lamun nempeli saloko emane ampun tansah tambah tuwa iki ambane kencana pamrih tansah mandya nganti ilang mripate carene nama iru beda yen nganti tinggo wong siji mesuke wis wong sapa pilihanku pripadiru kamriye meselesya ing tangi yen kondisi ariku mesuke bersanono Kakung kene ra Keluarga Besar Kerawang ngagama ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu mesuke ngelingono lalabeku lamun nambane saka emane selesya ingkang warni apa sih ambane kencana besuke tansah mandya Yen nganti ilang mripate sampai rupeta penari-penari yen nganti ilang wong siji besuke goyang lato-lato semuanya wis mangsa bodho ganas iki pilihanku mripatiru pamriye Resulesya Eka Warni isi atiku besuke bersanono ali-ali Anjir salam buka lemah telah sekadang saking Yudo Laras Mata Sebandun Wira Mahesa Xiaomi yang J monggo Pak Joni spesial buat Turut Raharjo ya salam
kompak selalu. Dan juga Pak Caca yang mengucapkan ulang tahun kepada Mbak Teki, Mas Joko Cikarang. Bos-bos danten monggo, aturan beksa monggo. Monggo Bapak Joni serombongan. Nah. Sarangan prima suara campur saja Indonesia. Keluarga
Anake sapa? Ayo. Handphoneku. Aku
Niki ngapunten nggih Mas, ajeng kula jak golek nganu sik. Jan-jane kowe ngendi galak aku saja nyupriyane atiku sujono demi kencan karo wanita liya. Terima suara. Nggih, mangke mawon dikane nggih. Siap. Ditenggo nggih Pak nggih. Ditenggo nggih. Tenggo Mas nggih. Nggih. Monggo ditenggo mriku nggih. Bapak Sugeng Rawuh. Nggih. Monggo. Kok ngesake tun banget gede-gede ngatur nyelake mawon nggih. SMS ram balesi